warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. An-nadhafatu hayhadihi utawi iki iku bab nerangaken bebersih. Nadhafah An-nadhafatu hayhadihi tegese utawi iki iku bab nerangaken bebersih. Bebersih I'lam I'lam warwa sapa sira I'lam warwa sapa sira anna nadhafatal badani ing teman setuhune bersihaken awak ing teman setuhune bersihaken awak Wataubilan dodot Walmakanilan panggonan iku matlubatun kang den sepure syar'an ing dalem sarai bayang bagi mongko sayukjo lil insani kedue menungso apa tanggifu badanihi bersihaken awake insan muta'ahidan ale wong kang ngramut muta'ahidan ale wong kang ngramut sya'ra ra'sihi ing rambut sirae insan ditasrihi kelawan jungkasi waduhni lan ngelengani minyakan wa udunaihi lan kuping lorone insan bil ghasli kelawan masuk wal mashi lan musab wafahulan ing mulute insan bil madmadoti kelawan kekemu wasiwakilan sikatan
wa anfahulan ing irunge insan, wa anfahulan ing irunge insan bil istingsyaqi kelawan nyesep banyu maring irung, bil istingsyaqi kelawan nyesep banyu maring irung, wal istingtari lang nyemprotaken banyu saking irung, wal istingsari lang nyemprotaken banyu saking irung. Setelah disesep terus disemprotno. Wa adzafirahu lang piro-piro kukune insan, wa adzafirahu lang piro-piro kukune insan bighos lima kelawan basuh perkoro, bighos lima kelawan basuh perkoro tahtahu kang ono ngisor-ngisore adzafirahu, tahtahu kang ono ngisor-ngisore adzafirahu. Waqad kana lan teman-teman ono, waqad kana lan teman-teman ono sapa annabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ono iku yudhinu, ono iku yudhinu ngelangani sapa Kanjeng Nabi, ana iku yudhinu ngelengani sapa Kanjeng Nabi raksahu ing mustakane Kanjeng Nabi, raksahu ing mustakane Kanjeng Nabi, mustaka sirah ndas kalau Kanjeng Nabi dipuntokan damel kata-kata mustaka raksahu ing mustakane Kanjeng Nabi, wa yusarrihu lanjung kasih sapa Kanjeng Nabi, wa yusarrihu lanjung kasih sapa Kanjeng Nabi jungkasi sa'rahu ing ritmane Kanjeng Nabi, ritmo niku napa rambut, ritmone Kanjeng Nabi, sa'rahu ing ritmone Kanjeng Nabi, wayambagi lan sayukjo lahu kedue insan aidon halin maneh Apa tangdi utawihi bersihaken dodote insan. Dodot niku napa? Pakaian, selambi. Dodot. Apa tangdi utawihi bersihaken dodote insan bilmai kelawan banyu, dibersihkan memakai banyu, bilmai kelawan banyu, wahdahu halih ijene banyu, auma asabuni utawa sertane sabun bahasa Arab artinya di sabun tapi memakai sob as-sabun, ma'as-sabuni utawa sertane sabun ini tajalamun hajat
ini tajalamun hajat ini tajalamun hajat apa saubuhu ini apa saubuhu ini tajalamun hajat apa saubuhu saubihi ini sebelah ini hajat ila dalika maring menggono-menggono asabun ila dalika maring menggono-menggono asabun wakadalika lan iku kaya menggono-menggono yang bagi lahu aidonku wakadalika lan kaya menggono-menggono atau iku kaya menggono-menggono yang bagi lahu aidon tangrifu saubihi yang bagi sayukjo yang bagi sayukjo lahu kedue insan lahu kedue insan apa tangrifu makanihi bersihakan panggonane insan apa tangrifu makanihi bersihakan panggonane insan wadhalika utawi mengkono-mengkono tangrifu makanihi wadhalika utawi mengkono-mengkono tangrifu makanihi iku lima krono perkara iku lima krono perkara finnadhofati ing dalem bersihaken finnadhofati ing dalem bersihaken min hibdisihati bayani saking ngerekso kesehatan min hibdisihati bayani saking ngerekso kesehatan wadahabil humumilan ngilangaken piro-piro prihatin wadahabil humumilan ngilangaken piro-piro prihatin wa iqbalis sururilan madep maring kebungahan wa iqbalis sururi lan madep maring kebungahan wa ridol asyiri lan ridho ridhone wong kang ngeruangi wong kang ngancani waridul asyiri lan ridhone wong kang ngeruangi wong ngancani wa izhari ni'matillahi ta'ala lan ngelahirakan nikmat nikmate Allah wa izhari ni'matillahi ta'ala lan ngelahirakan nikmate Allah qala musdawuh sapa Allah qala musdawuh sapa Allah azza wa jalla azza maha mulya sapa Allah wa jalla lan maha agung sapa Allah azza maha mulya sapa Allah wa jalla lan maha agung sapa Allah rupane dawuh niki wa amma bi ni'mati rabbika fa haddits wa amma bi ni'mati rabbika anapun utawi kelawan nikmate pangeran sira anapun utawi
kelawan nikmate pangeran sira iku fahadis mongko nyeritakno sapa sira iku fahadis mongko nyeritakno sapa sira iku fahadis mongko nyeritakno sapa sira. Bismillahirrahmanirrahim. An-Nadhafah, bab menerangkan tentang napa niku bebersih. Jadi menjaga menjaga kebersihan. Baik kebersihan badan, kebersihan pakaian, kebersihan tempat. Niku adalah anjuran daripada syarat matrubatun syar'an, di matrubatun dan purih, di anjuran dari syarat. Jadi apa itu, kita menjaga kebersihan itu termasuk nopo melaksanakan syarat tuntunan dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ada dan didawuhkan juga an-nadhafatu napa minal iman, an-nadhafatu minal iman, kebersihan itu termasuk sebagian daripada iman. Jadi wong sing resihan baik badane, pakaiane, tempatnya itu termasuk apa itu ciri dari sebagian iman seseorang. Di tuntutan syarat bayang bagi diri insan, maka sebaiknya bagi manusia ikut tangguhku badanihi, bersihakan awa'i. Jadi awa'i dia diupaini, diresi'i mayai atus yo. Adus so adusnya namun seulang bisa alah murah mampu apa jenenge dari Rexona dari minyak wangi adem ini ku dijogo apa dijogo kebersihan badani yo. Adus menjaga kebersihan badan itu dengan cara mandi mutahari dan sakrorok sihi, terus rambuti ya di nopo, rambuti ya di siramut, rambuti diramut di tasriki berguni, di cungkasi, di minyaki niku ora daul rambuti dawa terus nopo, ora tahu cungkasan, ora tahu keramas. Jadi ini nopo, yo gimbal, jadi ini gimbal. Terus jungkasi yo, ngenteh ini jungkas akeh, tapi jungkasi protol kabeh gede, ini jungkasi rambut deh. Ini dijogo kebersihan badan, rambut, adus, maya nopo niku rambut deh. Kaya keramas yo, dikeramasi anu. Di wong resik awake rambuté resik niku napa? Neng awake, nak ora napa ora pliket kabeh. Yo bature niku yo napa? Ora mampu bature. Bature yo gak mampu yo nyawang yo seneng bature iso awake resik, rambuté kopen, terus menapa niku dicungkasi di minyaknya. Wa udunaini bil ghosli wal mas'i, kupinge yo ngoten kupingnya, kedua telinga disering dibasuh. Biasane lah
mandi cepet-cepet niku lak bini uga open uga sering di napa niku dibaso diusapi niku kadang sok napa lumpuk bab lumpuk bolote kuping misalnya sing sing ketinggalan niki niki roro wis napa wis kena ditanduri jagung jadi bolote napa bolote akeh pas krosone pas napa pas kukur-kukur ngeten kok runtuh ben apa bolot itu tandane kupinge ora tau di basuh ora tau diusap biasane sering keri sering kelewatan wafahu bil magmadati wasiwaki mulute nggih ngoten mulute ya sering kemu terus sering si sikatan lah mari maem pemene mari maem niku ya kemu maka kemu napa slirite akeh sing nyantol slirite niku wis gak tau kemu sikatane seminggu pisan wah wangine napa ora enek sing mak ora enek sing bandingi iki minyak apa nggih ora enek sing kenal nggih minyak alami dadi bature niku ben napa ben seneng nggih bature seneng wa anfa'u bil insyaqi wal istinkhari hidungnya dimoten irungi ben resik apa sering disesepi banyu ya jadi mengambil air sak cawuan jadi disedot karo irungi disedot tapi alon-alon pun banter-banter olah banter-banter neng apa tang mriki bahaya malah jingkan sampai tang apa iki jenenge janur hidung ya. Disesep alon-alon terus disemprotne. Nyesep alon terus disemprotne. Ngaten. Terus ba'adza fi rahu fi ghasli ma tahtahu. Kukune ya wonten kukune iki diresiki. Sing ireng-ireng niku kukune diresiki ma tahtahu. Di bawah kuku sing biasane sering ireng niku sering di resiki atau lakukune panjang niku diketoki ben awet apa resi jadi misalnya kuku niku lakukune diketoki niku napa boten gampang enek tergetane nah carane ngetoki kuku niku diawali niki ketanu ini kuku tangan ya mulai beriki terus beriki terus beriki terakhir jempolan kanan itu terakhir kalau beriki kaki dimulai dari jempian kanan di kaki misal kaki jempian kanan dimulai dari sini beriki terus terakhir jempian kiri iki carane napa niku urutane ngetoki kuku wa qad kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yudhihu ra'sahu wa yusarrihu sya'rahu jadi kanjeng nabi niku nggih napa rekmane niku nggih di napa diopeni diramut ya sering dicungkasi sering di napa minyaki kanjeng nabi niku nggih yes, sering cungkasan ya damel minyak rambutnya di minyaki wa yang bagi lahu aidan tangdifu saubihi bil ma'i wahdahu rambine nggih ngoten rambine digawe pisan pindho sering kena keringat terus ganti terus dicuci ya. Aja napa niku pas
klambi favorit dino-dino digawe. Dino-dino digawe. Sampai napa gulane napa? Sampai gulane niku ireng gulane biasane gulane iki kan sering ireng. Sampai ireng mergo napa jarang dikumbah. Jarang diresiki. Lah diresiki kanggo bil ilma iwang dahu nganggo ba nganggo banyu au ma'asofuni ini taja ila zalika atau dibersihkan memakai sabun memakai rinso soklin banyu itu kalau tidak membutuhkan ya gak usah pakai sabun misalnya apa itu nopo kan enek cara wong sing resikan rizikan niku baju digawe pisan diubah ganti terus no digawe pisan diubah padahal nopo sering sedino gawe ping telu yo ganti ping telu niku mung diubah kanggo banyu tok ora memakai sabun niku benten sing ngubahe seminggu pisan dan itu yang membutuhkan sabun bape klambi mari digawe terus no orang dan dicuci niku nopo mesti bau ya bau yang menghilangkan baunya niku karo digawe sabun terus bahkan dalika yang bagi laut tangdi makan ini tempate itu di nopo diresiki juga tempatnya sebab nopo tempat niku menggambarkan hidup sehat kita nih. Tempat tempate to omahe resik berarti menggambarkan hidup sehat jadi menjaga kotoran menjaga nopo min hidup sehat menjaga kesehatan tempate semrawu napa niku ambune kaenak akan gedhuk lan niku otomatis neng kesehatan niku napa kesehatan niku terganggu lan tempate resik berarti yo napa udara niku yo resik awake dhewe sehat wa dzahabil umumi lak resik niku ya napa prihatin-prihatin iki iso ilang resik ayep resik dene atine ya atine niku ya ya sehat dene napa niku ruangan tempat kita sehat awake dhewe sehat hati ini yo sehat. Wa ikbali sururi lan madhep maring kegunaan. Nah terus yang kita jumpai adalah apa? Kegunaan seneng. Jadi cara wong niku urip digawe seneng, gak usah digawe susah. Awake di sehat-sehatno. Awake di sehat-sehatno. Gak usah prihatin digawe seneng kunti awake dhewe sehat tur waridul asyiri ridho karo sing nang sandinge awake dhewe ridho karo sing ngerumangi sing baturi sing ngancani awake dhewe dadi awake dhewe urip seringnya yang memah karo dulur karo wong tua ya rido sing gak usah nopo gak usah prihatin apa enak mulai karo nopo yang kumen di senen nyai itu gak usah ngoten nah muncul ngoten itu artinya awak dewi gak iso seneng lek ben awake dhewe awake sehat
prihatin niku gak usah napa. Gak usah dimunculkan yang awal dhewe. Digawe seneng. Hidup niku digawe penak, digawe seneng. Sehat niku napa? Lawis kadung loro sehat malih niku ragate ka kata ragate. Ragate sehat niku ora saksaiti. Wa izhari nikmatillahi ta'ala dan melahirkan napa? Senang melahirkan nikmat saking Allah Ta'ala. Alhamdulillah aku mang oleh rezeki ujuk-ujuk napa niku ora dingen-ngen kok enek wong ngeteri duit rezeki lahirno. Bukannya kita cerita melahirkan apa yang kita alami niku terus sok pamer niku mboten. Kita niate napa ngelahirno nikmate Pak Pangeran. Jadi lah oleh nikmat saka Pangeran niku malah kongkon cerita. Kongkon nyeritakno. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis critakno. Lah oleh nikmat saka Pangeran niku diceritakno. Dadi niate dhewe niku mboten napa mboten Pak pamer. Lah pamer niku napa? Mboten angsal lah pamer. Pamer niku mboten angsal. Tapi kita melahirkan nikmat Pangeran niku sing diolehno. Napa niku? Wis niku pamer kan kare awake dhewe sing iso njogo ni niat antara pamer karo melahirkan nikmat saking Pangeran. Aku gak pamer niatku cara napa. Nggih. Napa niku mensyukuri nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Al-Fatihah. Yang kemarin boten masuk lah pengen nembel mungkin sakit karun dulu neng channel Santri Kampung channel kemudian itu baru di nopo boleh ngiki kalau di rumah ini nggak yanser karo makna nih utawa di download kayak offline dan kula maknani neng omah. Maknani neng omah. Jadi kanca-kanca mahasiswa YAIN di ngoten niku carane napa sekolah ngoten niku. Bahwa rekaman terus napa kayak tugas di maknani terus dikumpulkan hasil maknani niku. Bab kemarin itu bab ada bul masjid, ada kita masuk masjid sangat bangun itu sangat perlu. Jadi apa yang kita lakukan itu sepele tapi hikmahnya, nafas hikmahnya gede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.